Boyo manut bae iki.
Terus nawala jenengan kajengan Bali sampun
lan sampun dipun tentokaken dintenipun panjenengan. Yang kita aturke Nggih. diwaca karo dihari bos pinten sono ditampa Sampun dipun tentokaken tanggal akhiripun panjenengan. lari nambah Nagaran nasibipun. Aku kene napa luwih jenengan iku mboten kepengin napa pun luwih. Ganyon Bapak napa luwih. bapak itu ngomongane kok ora bakat dong kok bukan tak butuh Napa panjenengane aku tak mboten sakit luwih. Kanjeng Adipati. Anggenipun panjenengan salah menika sampun dipun tentokaken tanggalipun. pun tanggal kok iya Sing do tekone wong kuwi mergane luwih kira-kira ora nek kepenak wae. Iku kasihan bagi kamu. ya kan cek dulu nek dari niku Nek wong kuwi ana wae mergane luwih kae. Tanggalipun Selasa Kliwat. terus bagi Wulan pun dumadi lawat. Tahun ini tahun bebas. Ini kita tulisanipun aku ngomong Ganyon ana napa lurai. apa blaban ke apa itu dino kok selasa pintak apa Nah, mau dino Selasa Kliwat niku mboten nonton lurai. tanggal selasa pelajaran Mboten nonton. kasihnya cuma 3 ada Mboten nonton nek Jumat niku Jumat lahir Lurai lurai. lawat Wela yang mengaku diapusi prajurit lapangan butuh gerang-gerang goblok kabeh tak jauh nglawan ya iku bos iki kencono ini ora bisa Ganyon Ana napa lurai. Napa dereng mari iki sithik. Kodang paling iki. Ganyon Napa lurai. Iki lurai. Doro Rumah kupingmu Kau tidak ambil pakmu Mereka tuh goblok itu kaya jeneng-jeneng Wong tiap musik kok ora krasa ora banget tapi kowe to ana senane jahat suku siti kerja kamu nampek kawat aku yo kayaknya janjinya Prabu Brawijaya itu jopai
sing saiki jumpa mayane jarene aku sombras korsumpul jeng Majapahit aku arep dijauh karo Kyai Suba Siti Kencana mingken apa janji niko semono kabeh ora dadi kasunyatan nanging kabeh dumunung ngupayaken ganjung Organ napa lurae? Padya bala brambangan lumpuh padha siap memperjurit sak oke-oke sesuk dina sing prayoga Majapahit digecak perang dirangsang Majapahit dadeke kang bangga kebutuhan kabutuh sendiri nek ngono siapno gaman terus lidah tumbak ikan sing madhepe pitung penutur tanggung nerapul soprano ning Majapahit Joko buku angkat buku dina sing apik padha siaga sesuk mantap barengan Majapahit dibui batang sayuta Diko kan pagi. perkara iki tak cukup semene iki Gayung Organ napa lurae? mangsa padha bareng Kriswana aku arep munggah sanggar kalanggatang manembah manungku marang Gusti Kang Maha Kuwasa muga-muga gawe aku bisa kasembatan dinamika mesane Gusti Kang Maha Kuwasa iki yen ngono bisa nang dibudalake lho Monggo lurae kula derek